Nggih. Assalamualaikum Mas Percil. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pinanggih. Sugeng dalu, bucane. Nggih, minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Oke. Sugeng teni Bu Limbuk. Saagengi gadan kula luwih ageng panjenengan tuh. Kleru-kleru. Tembungmu leh ngomong ki lu diatur. Piye ta? Lah mau ngomong maaf ya. Baleni. Sebutane ya. Bu Limbuk nggih, saagengi gadan kula. Lah aku lho sing kleru ku lho. Luwih dawa gadan jenengan. Lah langis malah. Piye to, Dik? Iki nyapa kok iso ageng gedhen-gedhenan iki lho. Piye to ngono kae? Tak warai. Karena tadi aku bucange. Aku pirang-pirang dina ora tau iso blas bucange. Nggih, pripun? Sepinten to agenge kaluputan kula? Nah, ngono lho. Walah. Sepinten to agenge kaluputan kula? Mugi linebur wonten ing dina riyaya punika. Iku wis operasi kupatan to dhek saiki pisan. Wis wong lan. Ora ning kasepe ora ning kasepe ora apa-apa. Ora apa-apa ya. Linebur wonten apa dek? Dino riyoyo punika. Dino riyoyo punika. Awet pun apa to bucange? Awet pun apa to bucange? Mbun-mbun enjang hanje jawah sonten kula benjang derek sinten. Kowe jane kok wong wedok kok piye? Kowe jane nglamarne apa piye tak tapuk lambemu perayaan ora ra iso kok mesti. Lah aku duwe wong Jawa ya aku. Kowe njaluk ngapura saka mbun-mbun enjang barang. Nggih. Alhamdulillah dalu punika saged sowan wonten mriki. Alhamdulillah. Sehat nggih Mas nggih, sehat nggih. Pengesu panjenengan sehat. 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 Kirang-kirang sehat bar suntik niku kowe. Masa? Endi? Mau. Sopo sing suntik? Aku ora suntik. Aku ning rumah sakitnya apa? Golek jerene golek infus ngimpus mbokmu jerene kowe rumangsaku. Wah, aku liwat tok ora nyapa-nyapa kowe. Saged sowan wonten dalemipun Bapak Tukimin. Tukidul. Hei. Tua puk lambemu tenan. Iso maca barah to kuwi? Kuwi iso maca apa ora? Tukimin. Nggih. Apa iya ta? Adikipun tular. Oh, berarti malah ngalor. Tunggalane ponane tuetan lho, Dik, Widik. Ibu Misnatun saking Kali Dahu ingkang kajatipun dalu punika ngresmekaken wit klengkeng. Eh, ngawur ae. Klengkeng ora dibacoki nyapa to? Nyapa klengkeng kok diresmekne iki dudu kuwi kajate. Diwaca sing tenan to? Mboten niku ta? Mboten ta? Dudu. Mboten ulang taune klengkeng niku tadi. Dudu. Ngawur to klengkeng diulang taune. Kajate sing di tadi iki. Wingi sore ku lho, kuwi iso maca apa? Oh, kajatipun resepsi pernikahan wali matul nikah kaleres dalu punika ngunduh temanten panjenenganipun Mas Agus Sucipto sampun kepareng boyong putri putri boyongan mijil saking ngeni kerajaan. Nah, kuwi bener, kuwi bener. Allah Allah. Bocah rasa maca bocah pekok ya kowe kowe mangsa iso to modelmu kaya wong iso ae. Lah aku maca lancar no Dik mangsamu. Bahasa Indonesia oleh songo. Waduh waduh waduh. Kowe dhewe. Bahasa Indonesia. Didum cah telu Dik. Telu panggan kowe. Bapak apa iki mangga? Alah alah. Mas Agus Sucipto putra Bapak Titik Tukimin keluar-keluar Ibu Misnatun Kali Dahu Seto, kok enek keluar-keluare apa lho kuwi? Lah iki terus enek pone ngene, terus ngene ora keluar-keluar ta iki jaman. Oh, lho kuwi hiasan nyapa mbok waca. Sing diwaca iki tulisane tok ngono lho, Dik. Ini lho cah goblok tak omongi. Titik karo keluar-keluare iki loncatono, aja mbok waca. Ah, kuwi lho. Ento ora. Bapak putra Bapak Loncati Tukimin. Kalian Ibu Loncati. Anu, mbok pilih wonten apa niku? Iki ditedek tulisane kok iso kok aset ya, Dek ya. Nyolotorono lho rada ombo. Nyapa to ngono nesu iki lho. Tegese iki nek pas titik karo pas keluar-keluar iki. Hup, ngono lho. Piye to Mas? Aja diwaca. Ora goblok suwadok delosor ngono. Putra Bapak Hup Tukimin kalian Ibu Hup Musniatun Kali Tahu. Hup. Iki ngangel mentejak omong-omongan kok mesti jak guyon awakmu mesti nesuan. Wangi kaya non sewu buli bolor ana nesu. Sabar ke apik ngono. Wong sabar sabare wong iki lho lho. Sabarmu lho nggon ndi aja sabar aku to kok iso. Lho sumpah aku wong sabar sak donya yo aku. Sabarmu piye? Lho sembarang aku ya apa dijaluk ya tak kekne. Lho iya Dek, lah awakmu sabare ning ndi? Sabar ya aku lho. Ning ndi? Mau numpak bis medun ke terminal Blitar diantem wong mak yes, ora bales sak. Lho sabar kowe Mas. Sabar apa semaput to?
sepamput tiba-tiba gloser langsung lho. Gloser mbok bangne sabar. Bales tau gak iso apa-apa. Kowe rumangsaku wong iki ora kaya aku iki lho. Aku ora iso lak kula mboten saged sabar, Bos. Ngoten to? Saestu kula wau tenggen Blitar kan dugi Malang wau. Oh iya. Teng Blitar. Heeh, tekan Blitar. Teko terminale wae tak antemi bis Bagong, Dik. Lah nyapa lho bis Bagong salah. Bis Bagong karo Harapan Jaya. Salahe apa bis Bagong? Alah sembuh kuwi lha kok mosok wong ning ngarep terminal aku ki rokokan lho. Iya. Lah kok diduding-duding. Boyo, boyo. Boyo diengkolmu menungso kok boyo aku tak golekne bataku tak antemne untung ra kenek. Peh jan kenek. Sing muni ki lho sapa? Mbah ning pinggir lawang kok dhek boyo, boyo. Boyo diengkolmu moncrot iki menungso e boyo aku ngono. Genahno wi genahno, genahno. Bocane ra pengalaman iki jane tau numpak bis ora ta? Lah nyapa ta? Boyo-boyo ke gak ngarani kowe boyo. Lah nyapa ta? Kowe iki dicak ning Surabaya. Aku pengen ngeni kok. Aku ki apa rene kowe goblok to kowe iki rumangsaku. Aku ki apa rene tanggapan ning bengi iki dina iki ning kene ora ning Surabaya. Kowe iki ditawani bis. Duwe nyikmu iki apa kowe ge tuku bis iki. Lah kok iso malah nawani bis. Lho tanggapan rung dibayar kok nawani bis kowe iki. Tapuk lambemu tenan kowe malah. Ya sesuk no bayarane kok ya. Mbok iki piye kadang. Karepe kowe iki kon numpak bis ngene lho. Gah, aku ngojek. Lah malah ngojek. Ning kene aku numpak bis. Bro. Dalane piye Mas? Dalane piye kowe? Ora sempat. Ora sempat. Ngejak numpak bis. Bocah kocok niki. Sing goblok iki kowe kernete kae kowe ngejak nang Surabaya. Aku ning ngeni ngoh cengoh. Ora rono, aku ki rene tanggapane ning kene. Kowe ditawani bis. Ora duwe ora gablek rong bayaran. Numpak bis lo jangkrik. Biasa numpak bis kok. Angel dadi terangne ora paham. Lah kok ngojek kok. Angel kowe kabeh. Moh. Aku ngojek. Welak anu enek wong bakul rondap ora daerah kene tak. Lah nyapa kok iso golek rondap iki lho kowe. Nyapa kowe iki lho. Tar wacun pisan kok. Lah kowe kok malah nesu karo kancane lho aku genahne karo awakmu, aku ki ngono lho. Genahne genahne wong nek ora pengalaman ya kaya kowe kuwi. Lho pengalaman aku lah karo awakmu. Pengalamanmu gondi. Lah sembarang teko bab perkara manten. Lah nek manten lho pengertianmu tekan ndi? Duh, lah kok apa iso? Ya ngerti tuh aku manten. Apa lho? Apa tau dadi manten? Wes. Pindho, pindho lho terus asa. Jangkrik tenan. Terus sapa ya sing ngomongi? Asem tenan. Ora usah diomongi kabeh iki wis seru. Ora pindho calone ping papat. Alah, mboten mboten. Ping kalih mawon. Jenengan apa pripun sesekawan ben donyone bojone? Ora amat aku. Wong dadi manten paling tidak awake dhewe ndongakne. Dungane opo? Dadi manten iki ben tetep kuat, sehat, awas akas. Aja lali ben esuk ngombe jamu. Jamu opo lho? Lho ben kuat tok. Jamune opo lak ben kuat iki? Lho jamu gendongan. Gendongan? Ya ampun, bocah ra taro jamu. Lha kok jamu gendongan kok dijamu opo kenek? Jenenge sing dijamu ya kencur, beras kencur kuwi ya tok. Jahe temulawak kenek dijamu. Lha gendongan lho dijamu to diperes opo kenek? Tegese bakul jamu sing digendong. Lah, piye-piye? Bakul jamu sing digendong. Lah bakul jamu wae diinpus kok malah bakul iki lho malah gawan ning rumah sakit lah bakule kaya ngono kuwi wis nemen kuwi ketoke stroke lah kuwi. Iya. Angel menejak omong-omongan kok angel ta kowe. Oh, ketoke saliwang iki ketoke. Lah angel jaman. Tegese bakul jamu sing ning jero botol kuwi lho. Lho lho lho. Lah botole lho sepiro bakul jamu mbok lebokne jerone iki lho botole sepiro. Bocah kok pekok. Bakul jamu sing digendong, setruk berarti goblok. Bakul jamu lah digendong iki setruk rasa bakul. Lah iso mlaku dhewe. Lho, iki lho, roh iki lho. Sing ning jero botol iki lho terus diocak-ocak. Ya mumet ndase no kok. Bakul jamu diocak-ocak jero botol pecah lak cengok. Lah wis tau roh bakul jamu merong, jamu gendong. Wis, ya wis ngono kuwi pokoke. Entek ora penak. Entek nglawus ngono modele. Wis diomongi angel kok. Enteke gak penak wong mbok kaya aku to, Mas. Kuwi apa pengalaman? Wong ora usah bakul jamu, ora usah sembarang ritek. Ngene iki lho awake dhewe ndagel ke wis penak. Isu aku ning omah, lho. Aku ning omah iki bojoku nuwun sewu, yang setri kali kula. Benenjing ngoten dugi griya. Kuwi nyedoli cah sekolah-sekolah lho, Dik. Ora semeni pake cah sekolah mbok doli. Males, malah males. Jangkrik. Iki nek Pak Polisi lho langsung dicekel to kowe cah sekolah mbok doli. Genah no, genah no. Anu ngene lho, Dik.
gini lho. Mesti bocah sekolah lah teko. Ya. Pintere bapake. Terus tak dodoli sitok-sitok. Ya senep ta bocah sekolah medun mbok dodol. Iya. Ngene ya. Anu mesti ngedoli lho, Dik. Wis seneni pake ngedoli cah penculikan anak wis termasuk apa ki perdagangan anak. Anu kuwi lho bakulan bosok ora kowe. Ayo kowe. Bakulan soto pikulan aku ki saiki isu-isu. Soto apa? Pikulan. Lah ning cangkem ora remuk. Pikulan di soto wong daging ndok akeh kok pikulan di soto lho. Ning cangkem ora. Lah mangan piye terusan ngono kuwi? Bakul soto sing dipikul lho, Dik. Oh, bakule lempok. Males ora kowe. Wis ya, cukup sakmene ya. Lah piye lho, maksudmu ki lho piye? Bakul soto sing dicrot-croti kecap lho ngoceng-ngoc. Ae para raine dirubung semut. Sing dikeceri jeruk. Loh, pemerih pi peri. Bakul soto sing jeruk wali lho, goblok. Bleduk malahan bakule bledos. Apa sedeng lah kualine pira? Weh, tau ro bakul soto ora? Urung tau aku. Kowe tau ro bakul soto pikulan ora? Urung tau aku ora tau tuku. Krek ora roh to, Dek. Anu Bu Limbok jenengan semerap bakul soto? Dereng nggih. Semerap. Loh, roh. Berarti asing pikul ya iki, Dek. Ya kene dak no, Lah iki udah orang tau roh kok. Bakul soto pikulan menate roh to? Sampean. Roh no. Bakul soto pikulan. Lah dereng lek niku dereng. Urung no e. Urung no. Ya dalang ki angel mencela-mencela sih. Loh, manut sing takon to ngono kuwi. Takon. Loh, maksudnya soto pikulan dan semerap jenengan? Dereng lek soto pikulan. Sopo ya sing roh ya? Akeh lho kok cok lho, cok nom-nom lho. Bro, coy, masuk, Dek. Iki soto pikulan roh ya sampean ya? Urung. Oh. Urung lho, ya roh lho. Urung roh. Mbak, anu nuwun sewu soto pikulan semerap jenengan nggih? Dereng. Aku ya roh roh jenengan. Kowe iki ngarang ae jane kok ya. Model mau ngarang kok. Wah kayak jadi penonton nilainya nyapo loh, saat nembane loh, uang sak mau nembane, madep rene loh nyapo loh. Hiburan enak loh, enak sih madep rene si tak lah. Tidak. Oh nguyoh enak madep rene. Pepet nato embo harus ditutul tutul. Kita mesti lak lanang mesti gak obat loh dek. Obat apa? Obat abit nih ini lah lanang. Betul guys, so. Lebar pipis diobati. Oke. Pokoknya didongakne Dik mantene. Dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dadi manten sepisan kanggo selawase. Enggal pikantuk momongan sing putra saleh, sing putri salehah migunani tumrap nusa bangsa lan agama. Amin ya rabbal alamin. Donake bareng-bareng mandi Mas dungane wong akeh kuwi. Leres. Ya. Dungane wong 40 niku jarine para pinter, jarine para ulama padha karo dungane wali siji. Wali siji. Nek sing rawuh amene mbane wis wali pira sing ndongakno ning temanten mandi berarti diijabahi amin mantene ndang duwe anak apa meneh iki wulan sing suci wulan riyaya iki ajene sasi sawal awake dhewe memper hawa nepsu poso ngeposke rasa nindakke kewajiban suci sebagai umat Islam poso wulan Ramadan ngeposne rasa ya poso iki ya ta wah aku ben-bengi nyeteli tip dong cetung lah nyapa kok poso malah nyeteli tip lho gak boleh dok bos. Wah, rondo. Lah apa ora tarweh, ora salat Isya. Ya sajurunge tarweh sik to celuk ke wong Islam kok. Tarwehmu ki lho ning ndi? Lho, jare ning Kampling. Ya ning masjid kok rumahso. Ning masjid. Ora tau roh. Lah aku ning masjid gonku kono lho. Aku mesti lak ndar tarwehno budal dhisik aku mesti ning ngarepe imam. Wis genah aku ning kono ku wis. Gak dae wis aku wis budal. Wah, lah mulo ora ketok kok mburi. Lah lambemu ku lho nek ngomong diatur nek ngomong so. Wong salat sune ngarepe imam lho. Lha nyapa ta? Kowe ning jaba masjid berarti. Sopo sing ngomong ya ning jero? Goblok kowe. Lah kok sune ngarepe imam lho. Lha iya aku mesti budale dhisik, aku mesti ning ngarepe imam. Sore aku budale. Imam ki ning ngarepmu. Oh, ora ning mburiku. Ngayal ta iki? Gobloke iki lho. Sing ning ngarep dhewe jenenge imam. Eh, ngarep dhewe nggonku gopur. Goblok. Ngarep dhewe ta sitok ijen iki ta. Jenenge gopur ngarepan omah wi. Ngene lho Dek Percil, ya ampun cah kocelok sak donya. Iya ta. Sing mimpin salat ngarep dhewe kae jenenge imam. Kuwi gopur nggonku. Imam ning mburiku. Imam ning ngarep mburiku. Ngayal ta bocah iki. Dadi ngarep dhewe imam, terus gurine makmum, kaya makmum. Ah, imam aku ae apa ki jenenge gapura aku abek imam, ora enek makmum. Percil ya nek no nek di barang ning kono.
Ora nek makmum jenenge. Lah iya percele dadi makmum. Percel ya percel makmum apa kowe iki ngleh jenenge kancane. Angel men to suwe-suwe. Iya, Dek. Panjat mulek ngono. Gopur kuwi lho sing nang arep dadi imam, gopur dadi imam. Imam buriku. Ora tau dadi sapa-sapa, Dek. Sing dadi gopur imame. Ora, ora gelem Dek wong karo imam rakor. Imam terus enek sop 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 sop. Lho, malah mbok kei sop lah malah badok kabeh no kuwi kok. Piye to bocah iki? Salat kok malah go badokan apa yo leh. Kowe bocah ora tau salat keto iki. Barisane kalau sop, barisane sop. Gantinen pecel enak kuwi kok. Karo tempe lho, goreng ngoh cengoh. Aku bare aku mulih aku nek. Eh aja mutung, aja mutung. Aja mutung lho, iki lek genahne diomong-omongan kok iso. Kancane iki digenahne. Iki nuwun sewu. 1 2 3 4 5 6 7 8. Ya kok iso 6 6 piye? Piye? 7 itungen ta? Hitung neh, hitung neh. 1 2 3 4 5 6 7 8. Kok wayah kuwi kok diitung loro iki piye 6 7 iki piye? Lek mung ngitung ora wangi lho piye? Kurang waspada lho iki lho. Mas Dito, heeh. 2 3 lho ngerti. 4 5 6 7 8 9 10. Malah akeh. Oh, malah PC Yudo karo aku. Iki ora mung sitok kuwi loro dadi siji, Dik. Kuwi jenenge porsi jumbo. Saking wong iki awake rada berisi. Berisi. Niki mbok pilih kula ngambil setunggal kata nang sing pundi sing pundi yo sing pundi masuk iki oh sing masuk masuk ah model e piye cah masuk ora cah ah iya ngono lho la iki wis milih yo kene seram mening blas kok telek awake dhewe cah nom kok ya nom jalukane ya sing nom-nom to ah ki engko enek lho lawak iku terus medun semaput mergo dipiting sinden ini enek lho. Lah pria tak piting dhisik ya Dik ya. Lah apa wani? Gai. Ora wani. Oh nggih. Pundi riyen? Oh nggih, sing pundi niku? Niki napa niki? Oh, sing kira-kira kale. Sing kira-kira kuat karo sampean iki. Sik le Dik diurutne sakne. Heeh. Sing kae lho, sing kae lho, sing kae, sing kae, sing kae. Sing di kae. Emoh. Lah iso emoh lho. Kok iso emoh nyapol? Gah. Lah nyapa? Mas gak sak munu-munu iki lho sing rada permermes. Permermes ki apa kaya opak ngene yo. Niki kula cobi sedanten iki, Mas. Oh iya. Tapi diurutne saka kene. Heeh, terus saka kene. Anu Dik, sop. Iki nomor loro wae sing kae, oke. Si Widya. Menik Dik. Widya iki, heeh. Cek, cek. Aja kaget ya ngelek krungu suarane ya. Mboten, mboten. Nggih, nggih. Mboten apa, Dok? Apik dik iki. Sinden iki biasane celonoan, Mas iki. Niki? Heeh, biasane gawe soal kompor ngono iki. Wo, lan jenengan ganti sak mawon dadi sae. Wah, apik krosok-krosok ngono. Nah, iki jelas sip dik pokoke iki. Yeah. Iki upama iwak no wis rasah dibetheti langsung dipangan sak teleke wis masan iki. Iki cara lontongnya tak pangan sak godhonge terdas dik iki, Dik. Mohon maaf, agak maju ke depan, sayang. Ya, yeah, Alah, Mas Percil, alon-alon ya. Kuwi ngono balung rempi. Alon-alon watone kelakon gremat-gremat watone selamat betul. Gliak-gliak. Waton kecanda masuk, Dik. mohon maaf. Namanya siapa sih? Saya Endang, Mas Percil. Oh, Endang aslinya dari mana? Saya asli dari Blitar sini ya. Oh, kok masak pangklingke sama aku si Endang? Saya enggak tahu lihat ya. Mas Endang. Percil cakep banget sih, aku naksir gitu. Sama Mas Percil. Ya, ini loh, Mbak. Hidungnya itu loh. Cakep banget, aku pengen dong jadi pacarnya Mas Percil. Wong edan. Nyecret di wilayah suaranya kok banci. Wong suaranya apa kok iki kok suarane kok wakili ini loh Dik. Mohon maaf ayo. Namanya siapa? Widya. Nama. Oh. Siapa namanya? Widya. Lulu Miss Kun. Hehe. Oh, lek basa kupinge kuwi. Siapa tadi? Siapa Mbak? Ditakoki sing genah. Ayo kene. Widya. Iya. Yeah. Anu tempat meninggalnya di omae lho Dik, omae tempat tinggal. Meninggal. Tempat tinggalnya di mana? Tempat tinggal saya di Panggungrejo. Oh, Panggungrejo. Panggungrejo. Tonggoku to sing boleh. Panggungrejo nek mening-mening to bocah. satu nada sayang. Panggungrejo e wong mening-mening sing elek nggur moro tuamu tok lho. Eh, tak omongne lho kowe. Melok ora wong. Melok e wong e. Anu suwe-suwe ayu tapi. Iya, iya. Omong-omong iki mung melu lho. Niki nang mburi kelir iki.
C. Iki orkes endi iki apa apa. Wah! Asu. Ya ya ya. Upin Ipin. Sik Mas, Mas Persil delok rambutnya. Waduh jan modern. Heeh, jan tenan. Nek wingi lagi lek Pak Yuda ya buka Pak Yuda. Lah aku ya ora kalah to aku. Ya ampun kok bakul cilok ya Bas ya. Iya kowe. Ya ora modern ngono modele. Wis semiren mbakmu ki. Alah tau tak semir ijo, aku turu ning ngarep lawang dasku pangan wedhus kok. Heeh ndarani ramban kok. Cewek OR mangsaku tumiho Mas, tumiho. Waduh lakne. Tumiho. Telenteng, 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 deletem. Telenteng, telentem, telenteng, deletem. Telenteng, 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 deletem. Kok panggah lu? Bene kono ae lho kowe. Aku marahi kalau marahi sing gitar. Tolong gitar minggir. Tangan kamu yang kanan sayang. Iki anake sopet turut dhuwur melok ndagel apa piye weh? Aja diseneni. Kuwi sesuk ora sekolah kowe pas aku. Oh, tangan kamu halus sayang. Sehalus cinta kita berdua. Sayang. Tresnaku seliramu bocah ayu aku tresno kowe tresno kowe marang seliramu bocah ayu aku tresno kowe. Kok anak banci kleru. Iki sapa ora? Isapa ora? Timbang mengko isin lho. Iki lagu apa wi? Anu tumiho. Iso kowe iso ngrayu apa ora? Ya kisek gak. Ah, ini tak warai. Eh, ndang to? Sayang. Sayang. Lah, nadane yo aja. Sing mesra ngono lho. Sayang, sayang. Lah ngono lho. Sayang. Sayang. Kok iso pales nyapa to kowe iki? Iki paran aku ya. Sayang. Sayang. Lidia. Lidia. Apa, Abang? Sinilah. Loh, nyapa to kowe? Jenenge kon marahi. Iya, iya. Ayo, tangane cekel, tangane, tangane. Loh, tangane kae lho, goblok. Tangane cekel, cek. Kowe kok empane kok nyekel welut ta kowe iki rumah saku. Dengan perasaan no. Lho. Sayang, sayang. Aku cinta padamu, sayang. Aku cinta pad. Lah. Ora sambo kae ngonoan. Iya ta, Dek. Aku cinta padamu. Aku cinta padamu. Sayang, sayang. Ayah kamu? Ayah kamu petani ya? Petani ya jarine Percil. Eh. Bocah ra tau ndelok NTP. Iya piye? Ayah kamu petani kono kowe anu. Ayah kamu petani ya? Petani ya? Kok tahu? Karena kamu. Kamu telah menanam bibit-bibit unggulan pupuk poska pupuk delai kedelai akeh mentek dik akeh aja akeh kok ala petani tandurane pirang-pirang sayang ngono lho sayang apa yang ngono kok sayang lah yang ngono ayah kamu penjual bakso ya kok tahu karena kamu telah mentoli hatiku dan mengecerot-ngecerot di kecap. Wes, ngolah kenek bareng kowe. Sayang. Mementoli iki tembung apa? Akan aku nyanyikan sebuah lagu Inggris untukmu. Oke. Inggris endi? Aku mah nek kon lagu India. Lagu Inggris GG. Sayang. Mendekatlah kau kepadaku. Malam hari ini aku berdiri di sini untuk menyatakan cinta kepadamu. Hani, alhamdulillah. Bahwa malam hari ini banyak orang yang hadir. Alhamdulillah. Semua orang-orang itu adalah sungguh terwelu. Terlalu. Sungguh terlalu. Mendekatlah kau kepadaku, Ani. Ngomong aneh. Alhamdulillah.
akan kunyanyikan sebuah lagu untuk lagu Inggris Gemas. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Apa tadi? Ini nyapa kok usah ulang tahun nih lho. Remeh salah pentingan Inggris. Ya Allah, pada-pada Inggrisnya ya keliru tau kuih. Lalu ini gue apa? Ya kuih gak ulang tahun. Mau apa lagu kuih tau. Aku cinta kok happy birthday. Basicnya pasti pasti lagu-lagu yang modern-modern. Kuih ini meneng lho tau. Kuih ini aneh gereng lho. Kuih tak tapuk lambemu tenang kuih kok. Kesalahan bukan dari ada, tapi kesalahan dari stasiun TV kita. Satu nada, suka teki sayang. Nadanya betul. Aku tak sengala. Asik. Oke, dah, ngono dah. Siap-siap. Agak maju dikit. Oke. Okay. Wes, sampean kok iso wayu, iso weh, lemut tok ngene lho. Wah, gayamu kaya enak. Modus sih malahan. Modus, modus. Apa salah? Apa masih suka teki? Suka teki no. Ah, suka teki. Yo, kaya apa? Ah, dipilihke nadane. Jreng. Coba dulu. Dicoba kita. Sing nembangi sapa iki? Cak Percil. Mboten iki. Oh, Widya. Nggih, Widya. Ya, Wit. Ayo nembang. Aku tak sengaja. Aku aja aku dadi modele kaya cah TK kon maju aku tak sing ngalah ora aku ngene lho ngene sak sampean ora Widya ora ngono kuwi kok ngene lho aku tak sing ngalah action action trimo mundur siap timbang loro ati ya oke oke iso pas loro ati piye Mas Mas loro ati pas nomor iki nggih pas no pas pas Coba, silakan. Ya, tenang ya, tukar aja le. Aku tak singgal. Terima mundur timbang loro ati. Asik, asik. Oh, diterane. Coba. Ya. Eh, ngene ne lho, ya. Mas Persil. Napa? Mbok pas loro ati sing ngono kowe lho. Lha lah, mboten usah niki mawon kula ningali mawon cekap wae. Oh iya. Salah itu di dalan musuhmu ya debok sing ya. Hati-hati kowe. Aku ayo. Aku tak senang. Terima mundo. Timbang loro. Kurang mengisar. Eh kurang mengisar. Eh wis pas ngono lho, Dek. Kurang mengisar karo wiyek. Wong wis pas. Malam bledos. Wong wis pas wae. Tipe wis pas. Maksudte di ngenek-ngenekne lho, Dik. Wah, bocah ra ngerti. Nek gak wani tanokne. Eh. Maksudne kono ben meneng sing ngene tak aku. Ya, suka teki Mas, masih bersama campur sari. Apa ini? Sekar budaya. Sekar budaya. Matur nuwun, Mas. Suka teki. Terima kasih, terima kasih. Piye mengke pas loro ati meng piye? Ngene. Ayo, terus mak bisa, bareng loro ati dikonen terus mak sor. Oh enak neng ati sor. Ngene Mas, iki ana pamundhut saka keluarga nggih. Kula maosi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun lelagon caping gunung dipun jenglengaken Mas Percil sepisan. Dene ingkang angka kalih sarung jagung. Dene ingkang angka 3 grojokan Banyuwangi matur sembah nuwun niki saking Pak Tukirin. Ha nggih. Pak Tukirin. Lah niki tasih kerabat keluarga mriki Mas Persil. Nggih. Dadi jenengan didhawuhi kapure jenglengke caping gunung. Lah nggih, monggo. Mbok pilih sing dijengleng sinten kula manut. Lek sing dijenglengi kudu sing bakoh. Sing rasa. Heeh, sing rasa. Kuat. Sing kira-kira kuat. Lek model Widya, model Puput kan ngene. Ala ceklek iki model iki. Nah wes, iki mau mbok ngenekne mau wes kudu. Iya, wis loyo. Lah iya, iki tak goleke musuhmu sing babak Mas Percil. Nggih. Heeh, gedene ya Udakara ya padha Pak Yudha kuwi sakmono kuwi. Nggih. Heeh, iki sing sinden sing siji mbok itung loro mau ya. Waduh, kuwi, Dik. Mangke malah mboten mental lho, Bos. Ora wingi mesti teplek-teplek mesti pas wingi. Halo karo karo mereme mesti pas oleh kuwi. Dek,
gegeden dik kita dik sing gedhe. Ora kok. Iya manut e manut darange. Ngene ya. Lho iya kudu manut to tak golekne babake ya. Dadi paprasi kaya pencok. Aku kan roh polahmu model ya ngono. Lah nek cili-cili ngono sesanu engko malah ora pas. Ya. Mbak Dwi silakan berdiri. Spotnya Mas. Ayo kaya ngapa? Mbak Dwi ben berdiri. Spot datas yuk. Ada. Hey, hey. Ayo Mbak Dwi ngadekan yo. Oke, selamat malam Mbak Dwi. Lho, budek dek. Kendo. Anu sindane sudo rungan. Wos. He. Dikablek. Nah. Wis mandek. Digentos lintune iki mawon. Ayo anu tak dusane sik ngesan. Nyapain ibu kau kene kui didandani kene aja digantos lho nek apa lho kono wis mandek kok kene sik ngene terus lho musike wis mandek anjen wis sinden dadak ngablek kok musike wis mandek bolong ora kendang iku pengmu Mas aku mau ki wis mangan soto lho tenan to kan ae jumlah soto pikulan mau diomongi ngeyel buli mbok anu paring asma sinten Mbak? Alah Mas, aku mau rene dhewe kok. Karo sapa-sapa rene sing ngeterni lek sampean mau piye kok. Sing ngejaki lho sapa? Gimalah. Mau ki ning dalan ra ngono kuwi lho. Apa anu ya Dik, kena dalan sing ngene lho Dik dadi ngene. Ketok iki. Kok ngono ya? Sampeyan jenenge sapa? Sapa jenenge sapa? Iya, lek takokne bapakku ki aja banter-banter to. Suaramu ki lho, Mas. Lek takokne bapakku ki aja banter-banter, bapakku jenenge Pak Siswanto. Sik, kali. Budhek ya nyolat nemen to, Dik. Hei, ki sing takokne bapak iki sapa? Awakmu iki lho, awakmu. Aku? Awakmu jenengmu lho sapa? Oh alah. Kira iki loro. Alah. Mbok yo takon ketmau. Iki lho kok yo ora takon ketmau. Sabar. Ngomongnya aku mau budal jam 4 to. Aduh. Lah wis malah. Cek ae. Anggitku lek wis krungu. Duh angel dik iki dik omongane dik. Iki kita lara dik. Rasane apa rasane apa? Ora. Kok iso gudi ya dik. Ora gedhi ngene jenenge ora gedhi. Wong lanang loro rumah sammu lek mu engkres, kowe mau ngitung aku jarene kok 1 2 3 4 5 6 7 8 rumah sammu ki lho. Rumah sammu. Lah kowe iki dadi wong lanang rumah sammu apa wis rusak tenan ngono apa piye? Apa rumah sammu wis bagus tenan apa piye? Dadi wong lanang apa rumah sammu wis rusak tenan kok iso lek mu ngenyek arahku. Lah ngene yo kelebonan mak lampir yo ngono kuwi. Ngelumpuk sampeyan gedine ya Dik ya. Dadi wong lanang apa sih mbok entelne? Lho apa kowe wani karo aku? Alah rumah sammu apa ora wani lek karo awakmu lah tandangi Dik, tandangi. Tandangi apa lengene gudi kaya ngene tandangi tak tepuk lambemu tenan kowe. Kesamplok kuwi padha kena helikopter. Kamu itu sebagai wong lanang Dik, aja nganti kalah karo wong wedok. Malang krek Dik, tunjukkanlah pelananganmu. Kok malah lanang. Sebagai wong lanang, tunjukkanlah kowe sebagai wong lanang. Malang krek, sikil begagah. Melaku etek. Aku apal jane jangkrik tenan. Malah kaya dakocan. Aja kaya ngono kowe. Wong wedok. Dupeh kowe. Dupeh kowe wong wedok. Iya. Rumangsamu apa? Rumangsamu apa njajal? Larang brambang, nduk timbang lombok. Larang lombok dengenane sumpah. Iki parian. Larang brambang timbang lombok. Larang wong lanang nduk timbangane wong wedok rungokno kowe. Aku wong lanang meneng dikira wedi, aku wong lanang meneng dikira wedi. Rumangsamu apa? Roti. Kelemben. Saiki. Biyen tinggine munggah amben. Dematine ra kaya biyen. Tenonge dilumahne. Ngomongi digenahne. Ayo to matepmu kulo. Kaya ngono iki. Tenonge dilumahne. Ngomongi digenahne. Jagung pakarane. Dik, malangkrik Dik tanggung. Madep rono. Ono malangkrik ngoceng-ngoceng. Madep rene. Madep rene. Rumangsamu apa? Rumangsamu apa? Wis ra mageri
wis ramageri nyeklekno gapit nyeklekne gapit ora nyekeri ora duwe duit ya kowe kuwi awakmu kuwi ndi lenganmu ngeneno jajal dek gedhi yo kaya binaraka dek gedhi dek kaya ayu-ayu dhewe ya ayu-ayu dhewe mandek sing jejeg sing jejeg lek mung ngatek lho jejeg aku mbok tonyong kok aja wedi aja wedi kaya ayu-ayu dhewe kaya ayu-ayu dhewe mandek raiku kaya tungkakmu jangkrik tapok lambemu tenang kowe. Piye ta piye? Lah raiku malah koyo tungkae kene anu malah koyo aspal lho sisi. Wonge ben wedi. Mandak raiku koyo tungkamu. Rumangsamu apa? Rumangsamu apa? Ya. Ora serok, ora sotil, ora wajan. Sing apik iki lho. Ora melok, ora kendel, ora doyan. Iki lho gambarmu. Karo ngeten mak berat. Aja nganti kalah awake dhewe. Sebagai wong lanang aja nganti kalah. Wes, cukup. Wes, aku sedek mau. Wes rumangsa sakti, wes rumangsa rasa. Dia. Wes rumangsa rasa, wes dadi wong lanang. Orai. Kowe kaya bagus bagus rumasamu. Rasa ndi wong wedok karo wong lanang? Rasa wong lanang. Alah, alah jarene sapa? Jarene sapa? Rumangsamu kaya lanang-lanang dhewe ya. Iya. Dah. Wes rupamu ra memper. Rupamu ra memper. Sirahmu kaya ciduk dawet. Sirahmu kaya ciduk dawet. Raimu. Iya, Pra. So. Loh, jane bolane sapa to kuwi? Wah, bulan. Iki piye teko panggung malah dadi mungsuh iki ya. Kaya lanang-lanang dhewe. Kaya lanang-lanang dhewe. Serandale gua ngidul, randal gua ngidul. Bakale awake dhewe kumpul. Ra kere. Ora sudi. Maksude kono ben wedi. Kono ben wedi. Ben wedi. Serandale gua ngulon. Serandale gua ngulon. Wakto wati sandalan. Wat moto ati grunjalan. Ayo. Wakto. Iya iya. Wakto wati sandalan. Wakto wati sandalan. Wat moto kuat ati grun. Wat moto kuat ati grunjalan. Alah alah. Lek mwendel lek. Kaya lanang-lanang dhewe. Kaya lanang-lanang dhewe. Paling manganmu apa? Paling manganmu apa? Soto. Soto. Bakso, bakso, rawon, rawon. Aku ki lho. Damen. Damen wedi. Sapi opo damen permen. Ben wedi ra apa-apa. Ra apa-apa. Rumangsamu apa? Rumangsamu apa? Wis rupamu mingkup. Rupamu mingkup. Ora bejaji. Ra bejaji. Irung nyeprok. Irung nyeprok. Aimu. Paling ngombemu apa? Paling ngombemu apa, Cil? Percil, percil. Cil, percil. Paling ngombemu kopi. Paling ngombemu kopi. Teh, teh. Sprite, sprite. Aku ki lho. Aku iki lho. Peceren. Ora melok lek kuwi ora melu kuwi. Wong e ben wedi. Ora apa-apa, wong e wedi. Mangane damen ngombe peceren enak kuwi ndang. Wedi, wedi. Mangsamu, ben wedi. Rumangsamu apa? Kaya lanang-lanang dhewe. Kaya lanang-lanang dhewe. Ora serok, ora serok, ora sotil, ora sotil, ora wajan, ora wajan, ora melok, ora melok, ora kentil, ora kentil, ora doyan, ora doyan. Iki lho gambarmu. Iki lho gambarmu. Balik ngene. Allah, apa kuwi? Heh, lak ora padha le. Ngene lho. Lah nyapa kok nih? Kuwi kuwalik lho kuwi. Lah nyapa? Contone ngene iki lho gambarmu iki mburi sing dikeplak. Kayak apa, Dek? Hei, ini lho. Lah kok malah kok adah kinang. Malah adah kinang. Lah nek kene juarane mak plok, lah nek kene mak pyoh. Kleru. Kleru. Rumahsamu koyo rusa-rusa. Dadi wong lanang lek muke maki kok ora umum. Heh, rumahsamu wis rusa tenan kowe. Ora rusa. Rusa ta sebagai wong lanang kok. Alah moh, engko melok kono neh gah. Tenane. Lah kok lek muke melelet rumahsamu. Senen ana kuwi. Lah wong awak madhep rene kowe diwarek karo ngono. Dinyek karo Dek. Senen ana senen. Rumahsamu. Sapa iki lho? Kowe iki lho rumahsamu dadi wong lanang ki mboyo aja kaya ngono. Rumahsamu aku ki wong wedok merasa terima. Iya apa ora? Nyek percil ngenyek. Ngenyek kowe. Ora. Kowe iki ngono kowe. Kowe iki jane bolane sapa? Bolane aku ora ngerti. Kowe iki jare boloku. Iya iya iya. Aku mau ngomong yo ora piye-piye. Alah iki mesti ngono yo ora ndo. Dik, aku klempoken. Wong lanang
ora bolok kowe, ora bolok kowe. Wong lanang loro rumah samu lho. Sing mbok ndel-ndelke apa? Lho. Rasa tenan. Rasa ana wong lanang ya. Halah, wong lanang rasane manggene ngendi? He, sing ngangkati watu, sing ngangkati kayu ke sapa? Halah, halah. Terus sing ngusungi bres ke sapa? Halah, halah. Sing gawa pasir, mikul pasir, nyekrop pasir sapa? Ning donya kuwi sing paling rasa wong wedok. Kok iso? Wong wedok gawa gunung loro ra tau sambat. Wong lanang gawa ndok loro titipne manuk. Aing tuwi iki apa ta tuwi iki? Enek-enek kok tekan kono iki lho piye ta lho? Dek. Apa muni yo? Dek ayo medun nek dek yo. Wis remuk iki lha iki. Dek iki garek ndok sitok diremet pecah lho dhewe kan. Wong wedok kuat gawa apa? Alah wong wedok gawa gunung loro nyanti-nyanti ra tau sambat. Cek kuat wong lanang. Kok iso? Ah ditindai gunung loro cek kuat ta ya. Wis tau berarti. Ya ora. Ya iya lho, Dek. Eh, Pak Polisi melok guyu ora tau. Eh, kok sembrono Bapak saking Polsek pundi, Pak? Wana Tirta, Lijeng Dalu. Nggih, ngene Mas iki, pamunute Pak Tukirin iki mau dipinangkani. Caping gunung dipun jenglengaken, ngoten nggih. Sing jengleng Mas Percil apa Mas Yudo? Mas Percil. Hah, Percil wae. Gentosan, gentosan. Oh, gentosan. Piye pembagiane piye? Pembagiane lebih. Sing dhisik sapa? Nggih, anu riyen, sing kiwa riyen, bar kiwa terus tengen. Oh iya, berarti kiwa tengen ngono ya. Diatur. Oke. Jenenge wong jengleng lek wong loro iki kudu berpasang-pasangan. Ya kudune iki lek lanange loro wedoke ya loro. Lah kowe iki wong wedok sitok wis kaya papat. Papat tok e. Wis sitok. Lah rangkep kok kowe. Ayo mulai dijengkleng, dijengkleng. Mas teh ngene lho, Mas. Piye? Saling berpasang-pasangan dadi iki sampeyan ya duwe pasangan, iki ya duwe pasangan dudone lek carane jengkleng piye ngono lho. Wis barang wis. Ya wis manut. Barang. Alah. Pokoke moh aku lek ora awakmu. Aku ya moh. Lah piye to lho mosok ya kok jengkleng dalange. Awak gegedan iki lho sewengi golek-golekane angel. Ha lah gegedan ya paprasen dhisik to ya. Kowe iki tereran duwe cara lho Mas. Ya carane sembarang kuwi gawe cara. Carane lho dikono iki. Golek iki to. Alah-alah pokoke sedia bak sing kuwedi disani banyu aku cemplung nang ning kono. Pokok sing mak kerembul kuwi ya aku wis. Aku ya seneng kono kuwi. Tau tak lebone ning bak ora kerembul lho Dik. Apa? Wes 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 wes. Ayo lapindo. Masamu. Gegeden, Dik. Karo sapa ora? Karo sapa? Engki no. Oh, sing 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 awak adike, adike. Ya kuwi. Ya ning adike ta. Iki lho. Lah ya aku kuwi. Lah aku to, Dik. Lah, lah. Iki engko. Iki karo aku. Wis ngetek lho. Apa pisanmu? Dhewe bojo ngene sesasi bongko paling Dik ya. Kira-kira Mas Percil musuh duwe ini tinggi DM nih kalau mencelat ke Alah, alah, ayo Mbak Retno. Kayak lombok temu mang tahu nih. Ah, tampangin lah. Gocek aneh rabakoh tinggal gebres ceglok. Ya, ya, ini Mbak, saya. Ini Mbak Retno, Mbak Retno. Nah, ngono. Lah, kini loh. Melok, melok aja. Gentenan. Nah, ngono. Tadi serasi. Saya ngurang jengkel ini buri. Tadi gue kan sama ini mungkin. Oh, ini timbang-timbang gentenan si JD ngono tau. Nah, oh ya, wes ben roto. Perkenalkan bapak-bapak ini istri aku, namanya Diajeng Retno. Lek mesra. Ayo. Kita jalan-jalan ya. Ayo. Kita jalan-jalan ke Singapura. Waduh, duh, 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 duh. Pengen ayo Mas, budal Mas. Aku pengen jalan-jalan. Iya, dong ujak, dak jalan-jalan lo. Gelem ning kuburan ra gelem ya wis. Serasa aku melaku. Eh, si tak ning Singapura kok malah ning kuburan iki piye to? Mama, mama, nanti kita makannya di restoran aja ya. Oh, iya, Mas. Restoran, Mas restoran. Mangan yang restoran. Nyapa diamen sih oke fermentasi sih oke. Ya aja sia-sia ngono to Mas Percil. Itu iki umat Gusti kok ya. Nanti kita naik pesawat ya, pesawat. Nah, pesawat, Mas. Ora cukup. Aja sia-sia karo duwi. Pesawat. Ambulan we cukup. Jangan lupa nanti kita bubuknya di hotel ya sayang ya, kita di hotel. Hotel. Hotel nyikmu iki apa piye kok? Jak turu hotel lho. Hotel ndi? Lah turu ndi warga? Nek iki turu hotel ya kasure ceblok kabeh no, Dek. Eh, cukup los men. Oh iya, dia sing 35 lho. Langganane cah nom-noman 35. Iki tuku 35 lho. Sing kok kamar mandine ning jaba lho, Dek. Ya ngene, aku tak jengkleng sik. Mana bro? Sopo sih? Aku sih.
Marbono. Alah, apa kroso ta? Mas, sampean ki sing mesra ngono. Iya, sing ngono Marbono. Sing mesra to. Malah dingene. Malah dingene. Lemu muter kamban. Aku pengen ngene. Tekan ndi ku iku? Marbono. Madhep ngendi? Madhep rono mburi lho. Kono lho. Lah kok ya madhep rono lho. Sing wedal model. Semenane nggih jengking ra. Aku jemenane sing sampean sing biyane lho Dik, gayane biyane lho. Sing sampean berangkang-berangkang ngene lho. Dadi sewengi berangkang Dik lempoh ra sida aku. Kalah ngomong aku lho sing kuwi. Ngalem lho, ngalem bojomu ngalem wong e. Ya apa to Mas, aku ki romantis lek karo bojoku. Wong melarat tek romantis. Lho kok iso wong melarat kowe kok aku melarat. Melarat ta beda nek karo aku wong sugih. Oh iya. Nang Singapura ning hotel e berbintang 5. Cedak wong melarat, ketularan melarat. Ya wis gak apa-apa Dik, awake dhewe dadi wong melarat. Rombongan balung kere, pira to rene? Iya. Mas dhewe kok tinyo. Ora apa-apa wis to manut-manut. Aku ora bakal demo awakmu. Garis seret sampe rene. Alah. Aku karo kowe semono uga. Nyapa? Dadi godhong mah nyawuk, dadi banyu mah nyuwek. Eh, kuwi. Goblokmu. Ya ben, godhong dicawuk dengkulmu kuwi piye kowe? Dadi godhong mah nyuwek, dadi banyu mah nyawuk. Ha, iki digeret ya. Seret, seret sampe ngidek. Eh, aja. Oh. Tak idek cengel. Lho, heh. Ayo, Mbak. Nyenggolan. Sing rono wakmu, sing rono wakku. Ya, wis. Rono tekmu, rene tekku. Ayo. Apa, Dek? Aku sik ya, Mas. Iya, sayang. Saben bengi ya rambutku nyokro lho. Eh ayo omah sapa iki acok tenan wacok pisan yo omahku lho iki lanjut ya Mas ya. Aku enak. Enak ya Allah. Mas. Yes. Mas. Yes. Masuk. Enak ya Mas. Mas. Biasa wong melarat ngono tok wis seneng. Arek ya wong melarat. Iya. Ora tau entuk hiburan. Beda karo wong sugih. Jajal awakmu, jajal. Eh Mbak, jajal sampean kono gendena. Jajal, Mbak. Heeh. Aja nginget ya culek matamu. Iya. Nyantai ya, Mas. Nyantai wong sugih. Rodok rene diajeng rodok. Yen memajang. Ya. Dene Mbak Retno. Yen memajang. Wong sugih jenglengane piye jajal wong sugih iki? Heeh, kono cukup samono. Kok iringane ya, Mas? Iya. Hambang nganggo janur kuning janur kuning entulu dendang ding jane kuwi wong sugih lah kowe mau golek garis mundi rono sret. Iki wakmu gur pitok lah aku ki sakmene mbane iki wakku. Ora apa-apa melarat rite penting meriah ya Mas. Meriah. Garis aku akune sugih kok jengkleng kok Mas. Garis kundi. Mosok aku ngur entuk bonang karo gambang. Iya to. Te anggotaku teluwet tuwek. Wis kuwi. Gelemmu ya kuwi. Ngono kok ra isin ngakune sugih. Mosok wong sugih jengkleng mak. Tuk alah. Ora apa-apa kok sampean tumbas dhewe papat ya. Ora apa-apa. Papat apa-apa iso tuku apa nutut tunggu kene kecing manis ae. Ngono ki mesti pengen lho Mas karo dhewe Mas tenan, heeh. Alah aku mesti pengen. Ah. Ya. Jajal. Kembang. Ora sang wesi pengen. Ora nyapa. Alah. Marambene kreket-kreket. Itu awatan penak ya Mas penak apa toh gunung
apa ya? Jare sapa? Jare sugih, ra kuat jenggleng mah. Eh, kuat Lin. Alah, kemenyek. Daripada wong larat sing kemenyek lho. Sing wedok kena biri-biri, sing lanang kena stroke. Bene penting sehat. Tapi kan meriah ya, Mas. Ayo ayo ora apa-apa. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ayo bonang karo gampang terus. Tong tong tereng. Eh, aku gamelono. Aja melok-melok kene. Langgut aku telu iki lho. Pacitan Sarwi. Jalek jengkleng kaya ngopo iki Mas Dito? Mesti penak nek iki engko. Tung tung tung. Delek ketangket. Delek ketangket. Hei, ayo omae sapa? Omae sapa? Ayo. Ajar nek tularan larat. Aja digampangi Bos, ben iki. Nduwene kuwi ora apa-apa, ora digameli. Ora apa-apa, ora apa-apa. Aku ayo, sok mbet tuku tip ya. Aku sekulino ora digameli. Tung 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 tung. Bosok wedok. Oh, we. Alah, biasa sesama wong mlarat tewangi-wangan biasa. Ya ora iso. Wong ki ajane wong mlarat malah kompake kaya ngene. Kompake kaya ngene. Ayo, ayo Dik, ayo Dik, ayo Dik. Lah jajal meneh. Amasa nong ting ning nong ning nong nong ning ning nong ning nong. Wong sugih lho nang jenglengane apa? Lulule. Ayo. Rombongan telu ya ora kompak. Tekan jembatan kan mau. Ade wong mlarat gak apa-apa takon gak masalah. Ora masalah. Mosok wong sugih kok arepe takon. Ya isin, mosok takon. Dong. Anu Pak Brengos, iki kan bolok urat, tak takoni ora apa-apa. Iya, iya. Pak Brengos kok ndi? Pacitan apa panas? Pacitan. Oh, panas udan ya ora apa-apa. Ah, sing kendang sirahe kaya takir. Kowe ngenyek nggonku kowe. Kowe ngenyek nggonku kowe. Awakmu ngenyek boloku tak tapu. Pacitan Sarwi. Biasa. Wis tau. Anggotane dhewe telu iki sesuk dipateni ae. Ben ora teko omah. Ayo kok iso. Ayo ya Bang Sugih, Bang Sugih. Bang Sugih, Bang Sugih. Bang Sugih, monggo. Ayo Bang Sugih ya, Bang Sugih. Bange, karep ngene. Monggo, anu bonange sing banter mawon, nggih. Pecah ra apa-apa. Panas. Kowe iki milih gon kleru mau. Panas. Ya. Panas udan. Halo. Udan panas. Aling-aling. Ajaping. Gunung. Yo. Awas, yo. Cha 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 cha. Ha, oh, iki yo.
Apa kok wang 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 ini apa jawane? Sake sake melarate sake kok pake angke pantulane wow. Jan. Pantul wong melarat. Lah ekone malah. Beda wedi spring bed ya. Alah, spring bed lah mung kena karo bonan to basa. Dang dang tak pengen roh. Mangga mangga mangga. Wedi. Natian. Kembange mung ngono Pak. Jal banterno, kembange banterno. Ben mesra lho. Kang, kamu lo, cer, kongi dewe ae, cer, kongu cowok ini rendah dek, larasnya cilik dek, cer, rendah dek, wes Mbak Yu, enggak, wes, lagi gue sakor gue, jajal saiki nembang wong loro, ayo, ayo, sing penak tapi sing penak, siap, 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 wis akur Yudha. Sing ape? Tularan barat sampean gelem nyangga. Ora, sing penting iki iso kompak gamelane dirungokne penak ya. Kok ndak ikhlas ngono salaman, salim salim sing ape? Sing ape? Iki riyaya lho Mas, lek ndak ikhlas berarti sampean sing nyangga dosa. Nah, ngono timbangane dosa mung kokean. Hei yo madhep to masa kok ngetungne bokonge iki piye to? Nah, yo ngono. Wajahe sing sumeh, sing ape. Berpelukan, berpelukan. Bapak Saiful bohong enak. Berpelukan sih, berpelukan, berpelukan. Sing mesra, sing mesra, sing mesra. Nah, yang ngono ku. Ah, yang ngono. Wes ta rukun lagi. Ora kuwi ora. Lah karep bojone dhewe ya bebas. Yo karep bojo ya karep bojo nek ning dhuwur panggung ki aja ngono kuwi to. Lah ngapa apa izin? Lampune pateni apa piye? Kok malah. Ayo wes, yo. Oke. Terima kasih matur nuwun. Terima kasih, terima kasih. Piye piye golane duwe piye Mas Perje? Saya. Ngono ya. Nggih. Aku lek nyang duwe ya pancen ya komburi ngono tenan. Rumah sak hujan. Ameng-amengen aja nek. Nggih. Ning ya rasa banget. Suarane ya rasa suarane ya apik ya mapan. Ya. Iki ngene Mas. Iki ana meneh penyanyi sing kudu diunggahke utawa ditampilke. Heeh. Iki Mbak Ika. Heeh. Iki Mbak Ika iki arep minangkani pamundute kanca-kanca saka ngeni Mas ya iki saka pertelon ngeni iki ngersake tembang petetan. Nah iya. Yo Mbak Ika sepote kanggo Mbak Ika nduk. Anu le, ya kaya ngopo diaturke? Sing rame. Ya. Penyanyi ini ben munggah Mas Percil karo Mas Yudha saya bersihan untuk istirahat. Oke, siap, siap, siap. Duduk nang kono wae. Ya Allah, sing mulai. Lho ora. Lho engko bar iki nggih gara-gara kok. Ah iya. Yo Mbak Ika ben munggah panggung kaya ngopo? Mas, sepote nganggo musik? Ya. Selamat malam Mbak Ika yang cantik. Oke, sudah siap kembali? Selamat malam. Ayo. Waduh, lah iki penyanyi ini tenan iki. Dina iki ora penyanyi, ora waranggono rumah saku jan kandel-kandel iki. Gede-gede, gemuh-gemuh iki. Ayo, iki klebu penyanyi sing siji iki. Ndok aturke salam karo para penonton dhisik. Ya. Iya, dicapin dulu selamat malam semuanya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngono, Ndok. Ika, iki ana kanca-kanca pemuda saka ngeni ngersake tembang petetan. Enak to, Nduk, tembang petetan iki. Dereng Semarang gula op. Oh, iki Mas pikir sak kanca-kanca iki ngersake petetan. Gede ngopo kere iki, Ger? Aku ki roh-roh iki. Wo Mas Percil to? Banyuwangi niku. Wo Banyuwangi, wo petetan Banyuwangi to. Iki kersane. Wo, iki ben lagu dangdut wae. Cuman lagune apa, Mbak?
aku mau istirahat. Lali aku. Lali aku. Untuk menghibur warga masyarakat. Kamu ada? Pemuda, khusus muda-muda. Pemuda, pemuda. Lakunya muda. Gue petretannya main teatur ke Mas Percil. Ya Mas Percil ya? Gampil Mas. Dek Percil. Ya, wah lagu Banyuwangen kae. Sesuk marot waku tak tukok norok ini ki ben gunjagong. Lah kok ngono Mas? Wong kulite marot wae Mas kok kresek kok tukok ngene lho. Gambir kabeh kok. Bene. Napa? Banyulan. Ayo lagunya apa, Dok? Ika. Ya, tadi PY Mania mau minta lagu Gemantung Rasa. Weh. Gemantung Rasa. Oke. Okay. Memang pada hari ini itu lagu-lagu yang penuh Gemantung Rasa itu loh, Dek. Ya itu anu, Dek. Ya itu loh apa aja ngumbar welase itu, Dek. Ya, oke, okay, kanca-kanca nom-noman iki tebake karo Mbak Ika. Apa, Dok? Judulnya apa, Dok? Gemantung Rasa. Oh, Gemantung Rasa Banyuwangen uga kuwi. Ya, Dok, kaya ngapa teater kaya. Ayo, Mas, sekar budaya Gemantung Rasa. Oke, okay, danos. Oke, okay, terima kasih Mbak Ika. Ya, yo, Mas Persil. Monggo kali Mas Yudo, kali. Mriki mawon. Mriki mawon. Aja nyang kono kok masuk angin. Lah ya. Kula pangku. Dia delok-delok ana. Mas Persil. niki mantene, okay. Okay, mantene sing kakung Mas Agus. Mas Agus iki arepe nembang Setya Tuhu dibawani ya. Oke, okay, Mas Agus. Terus engko langgame men diterusé karo mbake Mas Agus dhewe. Oh, nggih, cocok. Monggo sepate sampeyan aturi munggah ning panggung Mas Agus. Monggo Mas Agus minggah wonten panggung kalian mbakipun. Mbak Yu. Kalian Mbak Arumi. Mbak Arumi. Iki klangenan Mas iki, Mas. Oh, iya, kanggo mantene Setya Tuhu. Tulingdak. Saking Setya Tuhune ning janji karo tresnane, muga-muga keluargane Mas Agus ayem tentrem. Amin. Iya. Monggo Mas Agus. Monggo Mas Agus, Mbak Arumi, monggo bareng minggah manggung. Oh, nggih Mbak Arumi, Mbak Arumi monggo. Monggo Mbak Arumi kemarin ngomong enggak datang panggung. Istirahat kalau pripun guys. Anu Mas, niki keterangannya ngeten. Pripun? Karena temantene kakung putri menika tasih repot. Ya. Okay. Dadi jejagungan manggi keluarga-keluarga ingkang tebih, ambil rawuh ngoten. Terus niki Mbak Arumi mawon nggih. Siap, siap. Yo Mbak Arumi munggah panggung kene. Monggo Mbak Arumi. Dipaturi Mas Percil kene. Iya, siap-siap golek nggon Mas Percil. Mas Yudo. Golek ning nggon. Yo endi Mbak Arumi mau? Siap napa mboten, Mbak? Ayo Mbak Rum. Nggih, nggih, nggih. Lah niki. Pun ketok, pun ketok. Pun ketok. Ketok. Nembe bari saisah. Ha iki keluarga seniman seniwati ya. Oh, lah niki. Jebul iki seniman kaya mesin. Iya. Asli weton Jepang iki. Nggih, tau sih, tau. Wis Cina. Wis Cina ta kuwi. Heru kono kok. Heru kono. Iya. Nggih. Monggo Mbak dipunasta mikipun. Ya. Mbak. Tepangan riyen kalian Mas Percil. Ganti-ganti lo Mas Percil, Mbak. Oh nggih. Niki Mas Yudo. Okay. Mas Yudo. Nggih. Okay. Salaman karo Mas Percil, genten karo Mas Percil. Mbak. Lah piye kok ditampeki urung muni piye-piye kok?
Mboten matur nuwun. Nanti maju mriki Mbak Rati. Nanti maju mawon. Nuwun sewu badhe nembang nembang napa Mbak? Setuju. Lho alah iso iso sakit sakit sakit. Alah kenapa napa mboten napa napa. Rasane dredeg. Wes to nembang sembarang ngono Mbak, rumo apa balonku ada 5 ya kenek, gendul-gendul pacul ya kenek ya. Ngono tembange. Iki Mbak sing aku nyuwun larase sing slendro. Ha engko Mas Percil ben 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 sing joget. Ha ya to jenengan sing tembang, oke? Okay? Ah, napa? Napa Mbak? Bangen napa? Napa? Anteng-anteng napa? Anteng-anteng. Oh, anteng-anteng maksud yo, anteng-anteng. Ah, iki Mbak Arumi iki iki mbake Mas Agus. Oke. Okay. Ah iya. Anteng-anteng. Anteng-anteng nggih, Mbak? Nem-nem. Dipun bawani mboten? Mboten. Oh, mboten. Ya, anteng-anteng. Ayo, Mas. Pelok berarti. Oke. Selindro, selindro. Anteng-anteng pelek nemo nem nano neno neno neganteng pun siap ya oke yo Mas Yudar Mas Percil sing joget iki monggo nggih nggih saged sembarang kula mawon saged niku Mbak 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 Arumi ben tembang ayo ayo oke apa tak dut karo Mas Gembos ayo kowe kepenak nih Gembos iki balamu iki nggih nggih Mbak Guru, Mbak Guru ngemil ya ngono. Mas Gembar. Kok ini ngene. Mangko tarik tarik mangko. Yo, anting anting dados. Ayo Mas. Oke, matur nuwun. Nggih, Mbak Arumi, matur nuwun. Ora sampean ora sida diseneni Mbah Yono. Mergo nek tembang bener iki mau. Mangga. Iki tembang kleru kok. Ayo, bae bener. Eh, selamat, selamat matur nuwun Mbak Arumi. Mas Percil, Mas Yudho, ini nangkani pamuduti konco-konco muda. Ah, ligini konco-konco soko ngeni kali daulan orang-orang pelom gini. Ngeresake tembang petetan Banyuwangi ini jenengan. Mula petetan itu buatan anu loh. Napa? Anu sewu, boleh mbok. Petetan apa? Itu buatan utuh. Hah? Buatan utuh, gini namung... Namung... Namung gendik dulanan. Oh iya, karo guyonan toh? Nggak. Wes jos wih, malah jos ya. Selidru. Ini butuh ke Waranggono apa mas? Siap, mboten apa-apa. Sing tereng, sing tereng. Doke barang-barang ora. Ya sapa Mbak Kori biasane sing saged. Mbak Kori Manuwati, Mbak Mami saged. Mbak Mami nggih saged nggih. Ya, oh nggih, siap. Oh Grajakan Banyuwangi. Oh Grajakan Banyuwangi. Oh berarti Mbak Kori nek Grajakan nggih. Oke. Kerajaan Banyuwangi iki mau pamundute ya durung dipinangkani, sarung jagung ya durung. Nggih. Sarung jagung nggih. Sik kanca-kanca muda petetan sabar dhisik ya. Nggih. Ya, iki waktune kari setengah jam iki. Maju-maju. Siap-siap. Yuk. Tak nembang sik sama sing kerajaan. Kerajaan Banyuwangi. Oke. Sik niki nggih dibawani. Sik. Sik to, Mas. Tak takoki karo Mbak Kori iki kira-kira setel ora iki. Napa? Setel ora karo Mbak Kori iki? Setel kendu. Hah? Iki halus. Kendu apa kenceng iki? Iki halus. Oh, halus. Halus. Tapi halus glitang gitu entek akeh kaya ngene iki. Kotor. Halus, halus. Yo, kaya ngopo? Diaturke, Mbak. Ning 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 nong nong nong. Petetan yo kembyang petetan suntan during pojok pertamanan oke masih awong piro regyane kembyang sun joko sun rumyat teman nanan cang cang nah ini sama jogetnya kudu ngene Mbak yang tak warai tak warai diwarai wong nek gak iso nek gak iso niku diwarai aja sok ngomong ora iso dadi sampean jogetnya mung urung diwarai kok muni ora iso iya tok Mbak tangane ngeten lah iki kok digawe set petetan tok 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 ya kembyang apa mentul mentul ngono Ori mesti pinter iki padahal. Sontan dure bocok pertamana. Masio wong biro regyane kembyang terus. Sun joko. Ah kuwi. Sun rumyat temenan. Mangga mangga saged. Enteng iso-iso alon-alone to. Ada sama lah diajari mesti pinter sama nih Mbak Kori. Ya.
Dapat. Anu-anu, selendangnya nek ngiwi-ngiwi dilepas sementara dhisik ora apa-apa. Selendangnya dilepas anu. Kan gowo Pak Dewi sik. Nah. Jari nek kira-kira ngiwi sampean anu. Eh jari aja ngawur ae. Bubar penonton iki kok. Oh, dicincing ora apa-apa lek mek dicincing lek. Banyuwangen Mbak Kori. Ya. Set set. Loh, eh, sik. Aja ngene. Jadi iki dundur ne, set. Nah. Blengkunge iki, lah blengkunge iki nyangburi ora mengarep. Memburi iki memburi. Jarekku seret tak percil. Iya tak malah. Aja kowe ben aku. Mas percil, iki garapane alus ora kaya duwi ya. Alus, alus. Ini set. Iki rada mundur sing balane mundur. Iki mundur iki. Centitne. Nah, ngono lho. Masuk, masuk. Ini. Wis dah suwe-suwe penak. Eh, sampean gak usah joget. Eh, sampean gak usah nyanyi. Tangane kabeh ning kene. Tangane. Lah. Ngene lho, Mbak. Wah, iso resik kok ngene. Lah. Lah. Ayo. Ya. Patetan. Ya, kembiang patetan. Lah kok deglak iki piye kok deglak iki piye? Lah nyapa sok kok iso sekoke ganti ngene lho. Isa. Pokoke karo aku ora nek critane iki. Karo anune to, pacak gulune lho, Dek. Patet. Ya kan. Patet. Eh, sikile iki diangkat, sikile iki diangkat. Sikile tengen ta, Dek. Lah, itu aku bareng nyapo. Wis ngene. Iki iki mburi, kene mburi. Lah, iki kaya ngarepan kono. Lah, iki maju kene, lah, mendek. Lah, iki ngono ya ngono. Wis, iki rada mundur sing mburi iki rada diundurne. Ini aneh lo tuh unggahan Siti ya, Siti entar. Masuk. Ya, siap-siap. Gue, melaku. Ya, ayo, ya. Pendatang. Ya, rata ikulan, rata ikulan. Ya, yang mana? Hintung tuli. Cek, kita sekerupit dal kita ingin terus. Dal kita sekerupit. Aku. Anu niki dadi lekas dadi kuwi mau ngapa kok ya iki nek nggonmu seminggu dadi Dik ya dadi cangkem kuwi wong aku duwe bojo kok tak tapuk lambe aku ya sing bojo ye heeh ngomel malian bojo padha wis duwe nek ngene belajar nari wis seminggu wae gerakan banyaki Mas semoga ya nene mama mama cimo ciru lho Dik ora rumah ora rumah 6666 kok ngawur ae. Wiris wisan telo ya. Iki gerajakan Banyuwangi Mas ya. Oke, ayo Mas, gerajakan Banyuwangi. Oke. Oke. Ya. Terima kasih matur nuwun. Dek, waranggonane sing durung sapa iki? Siji, loro karo Mami. Mami karo Puput. Karo Puput. Yo, Mas Gembos. Mas Gembos. Dueto karo waranggono loro iki. Mami karo Puput. Lagune didum. Lagune didum. Yo. Yo Mas Gembos. Mas Gembos. Mas Percil.